Assalamualaikum dumateng Bapak Bupati Karanganyar. Niki kula warga masyarakat Nglurah niki ajeng nyuwun tulung dumateng panjenengan. Mbok bilih dipun ACC. Niki mergi saking Nglurah Kampung Wisata Sekembang niku kan niki akses utama Nglurah dumateng Mogol dumateng Nglurah. Niki kula kinten napa nggih? Mergi niki kedadipun bangun, Pak. Niki kula dumateng Pak Bupati Karanganyar, monggo dipun realisasi mergi niki kajenge saged sae, kajenge saged dilintasi warga masyarakat Nglurah, Mogol, Sendang. Niku kajenge kepenak pripun dumateng Bapak Bupati Karanganyar Pak Robert. Monggo kula nyuwun dumateng panjenengan niki dipun realisasi, Pak. Niki mung kurang luwih niku nggih mung 1 kilo, Pak. Dugi mrika nika tok. Dugi mrika nika. Ya. Niki dugi mriki, Pak. Nah. Monggo niki napa kula cekne mulai saking Nglurah mriki patok dugi yen sing kedah dipun perhatikan jalan niki. Niki kula ngontel, Pak, niki. Ngontel nggih to. Ngontel ajeng tindak Mogol, ngontel teng Mogol menawi Bapak Robert kersa mengki dipun bantu, Pak. Warga masyarakat Nglurah niku ketinggal niku Kabupaten Karanganyar sing dereng dijamah masalah perbaikan jalan wonten Kampung Nglurah menuju Mogol teng Nglurah. Niki kula telusuri kalian sepeda motor nggih, Pak nggih. Sepeda ontel. Nggih, lanjut nggih, Pak.